bakal wataraken dumateng panjenenganipun Bapak Rahmati Pangarso Kelurahan Rejowinangun Selatan. Saking Kabudayaan Sanggar Keraton Ketono kepareng amasaken gunungan. Kepareng kapasraken dening panjenenganipun Pangarso Kelurahan Rejowinangun Selatan. Dumateng berwarga berlalu ingkang satu dan lembaga-lembaga dumateng panjenenganipun Bapak Rahmati Pangarso Kelurahan Rejowinangun Selatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Armoko saking Pemerintah Kota Magelang ingkang satu dan Sinucarsono. Dumateng Pangarso Lingkungan RW Gangsal 6 saha RW 7 Twin RW Soho ingkang tansah dan ing pakebratan. Surabaya dumateng sedaya para warga ingkang ngrawuhi adicara ruwatan gunungan sadranan Kyai Selobranti Entiti Wanci menika. Datang kata lumen dumateng Kadang Ubro Rendo Taruno ingkang tansah takat iman ditangkep ingkang kadangan tinang surat raos pasaderaan Rinuti Saguti Katresnan. Kepareng kawula ngaturaken rantaman adicara Entiti Wanci menika ingkang sepisan pinur wakan pabuka kalajengaken adicara atur watrono saking Kadang Panawu Krido minggah adicara urut kali wawasan sejarah Kyai Selobranti. Adicara salajengipun penyerahan gunungan Borno acara serah gunungan saha panapi gunungan kalajengaken Besan Gambyong. Borno adicara Besan Gambyong tumuli Hastunggoro sasampunipun Hastunggoro samangke gunungan sapet saha saged dipun rebet sesarengan kalian warga sakitenging Karangkidul dalah Pantai Gunung. Makaten ingkang saged kawula aturaken adicara kepareng kawula bingkah kanthi ngaturaken asranti pamiyai warono kinarya sarana hamemayu hayuning sasana. Kepareng bingkah saking Palenggahan panjenenganipun Bapak Yuli Sriaji kepareng atur wacana.
matur nuwun kali paring pundhata saking panjenengan kaitan karo acara ingkang sampun kepareng rumangsa wonten tiyang pawan. Langkung rumiyin puja puji pujastuti boten kendhat mugi tansah kunjuk wonten sang pepotoban Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng hambabar samudaya kanugrahan kanikmatan kesarasan tumrap hadita sami saking pamirsa saking minggat sedaya. Asung paturmatan mugi katur panjenenganipun Bobo Pangarso Lurah Rajawinang Selatan nun inggih Bobo Rahmat. Asung paturmatan mugi katur panjenenganipun Bobo Ketua RW Iwet Ketua RW Kalsa itu langsung soho para bapak ibu ketua RT sak wewengkon Rajawinang Selatan. Asung paturmatan mugi katur panjenenganipun para petugas sepuh ing sepuh ingkang tuhu saklangkung ana ing pamawas ing lebdo dhateng samudaya pitedah. Sumandra katur kawula nuligi mahanani para kadang-kadang panawong kripto ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh awit sarawuh panjenengan wonten ing papan pahargyan gelar budaya wonten ing enjang siang lengkap ingkang angka kalih matur nuwun sanget dumateng para kadang panawong krida ingkang sampun saestu sami samekta ing gati mujudaken napa ingkang dados gegayuhan kita sesarengan mujudaken sadranan wonten ing tlatah Kampung Karangkidul Menteri Pegundian Kyai Selo Branti ingkang salajengipun ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya masyarakat Karangkidul Paten Gunung lan wewengkon Kelurahan Rajawinang Selatan ingkang satuhu bagya mulya. Ingkang salajengipun ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya kru saking Sindratari Sanggar Kraton Kencong ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bobo Yi. Saestu beksan menika dadosaken sumaraing swasana wonten ing prikalenggan siang menika. Ingkang salajengipun bilih gelar budaya wonten ing siang menika boten namung cekap wonten ing siang menika ngantos sonten namung ing samangke saportaning bakdo isak utawi ing dalu mangke badhe kagelar pakliran utawi ringgit macucal sedalu nantos ingkang badhe kandharaken dening Ki Dalang Ki Triyono Lebda carita saking Pakis lan badhe dipun sumarakaken bintang tamu Ki Memet lan nyetatin saking Sentolo Kulon Progo. Ingkang salajengipun saestu kawula sedaya kakang panitia
ngaturaken ageng panuwun tanpa pepindhan awit raos tasakur itu dateng asa dalem Gusti ingkang maha agung ingkang maha wikan ingkang sampun saestu paring berkah wilujeng dhateng kita sedaya. Ingkang salajengipun kawula kadang panitia nyuwun ageng pangapunten ingkang tanpa pepindhan mbok bilih lampahing adicara menika tasih kathah sanget kakirangan pramila saestu kawula minangka talang atur saking para kadang panitia namung lenggono nyuwun lumunggah isih samudra pangsana. Ing wasana mekaten pamatur saking kawula mbok bilih wonten lepat andika sami kersa bedhah isih samudra pangsana kaluberna ing jasad kawula murid tiyang kawula kinebina saking sedaya tulasare. Ing wasana rahayu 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 sasana medal kalau kenderakan dumateng kadang pranata bicara Matur suwun dumateng pangarsa panel grupo. Sekali lagi kami himbau untuk adik-adik mohon tidak mendekat gunungan terlebih dahulu karena gunungan akan direbutkan nanti jam 12. Ya, sekali lagi mohon untuk mundur karena acara akan direbut nanti bareng-bareng. Untuk adik-adik nanti bisa memilih di RW 7 dan RW 6. Untuk yang dewasa memilih di RW 5 dan 9 nanti akan kita bagikan. Untuk selanjutnya kepada Bapak Ayu, semoga ada aturan. Mohon untuk ibu-ibu bisa mengamankan gunungan terlebih dahulu. Dumateng sampun Bapak Ahmadi Angarso Pemerintahan Kelurahan Kedung Selatan yang satu menghormati dumateng sampun Bapak Walio ingkang ngasto kesimbangan warga RW 7 yang satu menghormati dumateng para budodo sampun siap sioku manggul kunjungan lan ugi ibu-ibu PKK ing Kuburan Karang Kidul Padang Gunung ingkang saestu kula hormati lan kula bertani. Parlo kula badhe maosaken sejarah singkat Kyai Selo Branti utawi ugi kasebat Raden Prabu Broto Kusumo. Nyuwun pangapunten kaserat iki mawi basa Indonesia. Sekilas panjang Kyai Selo Branti Raden Prabu Broto Kusumo. Perang melawan penjajahan Belanda yang dipimpin Pangeran Diponegoro sejak tahun 1825 berakhir dengan peristiwa penangkapan beliau oleh Jenderal Bekok dalam perundingan di kantor Residen Kedu pada tahun 1830. Pasca penangkapan Pangeran Diponegoro menyebabkan berpencarnya para pengikut beliau di daerah Magelang. Salah satu di antaranya seorang bangsawan Mataram bernama Raden Prabu Broto Kusumo yang kemudian kita kenal dengan Mbah Selo Branti. Itu adalah pengikut Pangeran Diponegoro. Selama pelarian,
Beliau juga berperan menyebarkan ajaran agama Islam di wilayah Magelang bagian selatan, khususnya Kampung Depok Karangidul, kemudian Kampung Paten Gunung, dan Kampung Malangan. Perjuangan Mbah Selo Brianti kala itu diikuti dengan keluarganya meliputi putra beliau bernama Raden Selo Yogo, adik laki-laki bernama Raden Selo Pudro, adik perempuan bernama Raden Ajeng Selo Giyanti, dikenal dengan Nyai Seribu Ji Lestari. Suami Raden Ajeng Selo Giyanti bernama Raden Joko Laksono, putra Raden Ajeng Selo Giyanti bernama Raden Suryo Bakti, dan saudara sepupu laki-laki bernama Raden Citro Kencono. Semua makam atau leluhur yang telah berpulang ini ada di sekitar makam Mbah Selo Brianti, tepatnya di belakang SD Rejo Winangun Selatan 2. Hal ini dikuatkan dengan keberadaan makam Selo Brianti beserta keluarga Raden Perwiro Harjo sebelah selatan Paten Gunung yang kemudian telah 2 kali dipindahkan hingga terakhir berada di Kampung Depok. Menurut kepercayaan dan tradisi masyarakat sejak dulu, dikenal beberapa hal sebagai berikut. Di dalam makam Mbah Kyai Selo Brianti terdapat patahan bende yang diduga merupakan bagian dari bende yang berada di makam Kyai Dudo, sepuh Kampung Dudan, Kelurahan Tidar Utara. Yang kedua, pantangan melewati area makam Kyai Selo Brianti bagi pengantin yang akan atau setelah melaksanakan proses ijab kabul atau akad nikah agar tidak melewati di samping makam Mbah Kyai Selo Brianti agar tidak menjadi perceraian atau perpisahan. Kemudian yang ketiga, tradisi nyadran atau merti desa yang dilakukan setiap bulan Ruah. Kiranya inilah sekilas sejarah singkat Mbah Kyai Selo Brianti yang pada hari ini kita bersama-sama berdoa dan nyadran di makam Mbah Selo Brianti. Demikian sejarah singkat dan terima kasih. Terima kasih. Untuk selanjutnya, Gunsabu Pasrah Panampi Gunungan Grebek. Kebetulan panjenengan Bogor Ramadi, Kepareng Tikar saking Palanggahan.